Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Sing puji akhraja Tirmizi apa Ahmad? Tirmizi ya. Wa akhraja lan akhraj sapa Tirmizi Imam Tirmizi wal Hakim lan Imam Hakim an Jabir saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Qala ngendika sapa Jabir radhiyallahu anhu. Kharaja miyos, kharaja medal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ashabihi ngatasé pira-pira sahabate Rasulillah. Ala ashabihi ngatasé pira-pira sahabate Rasulillah. Faqara'a nuli maos sapa Kanjeng Nabi alaihim mengatasi ashab maos surat Ar-Rahmani ing surat Ar-Rahman. Maose min awaliha saking kawitane Ar-Rahman ila akhiriha tumeka akhire Ar-Rahman. Min awaliha saking kawitane Ar-Rahman ila akhiriha tumeka akhire Ar-Rahman. Fasakatu nuli padha meneng sapa ashab. Fasakatu mengko padha meneng sapa ashab. Faqala nuli ngendika sapa Rasulullah, laqad qara'tuha 'alal jin fakanu ahsana mardudan minkum. Laqad qara'tu demi yakti teman-teman wis maca sapa ingsun. Demi yakti teman-teman wis maca sapa ingsun sapa ingsun ha ing Ar-Rahman 'alal jinni ngatasé jin. Fakanu mongko ana sapa jin iku ahsana bagusake sapa jin. Iku ahsana bagusake sapa jin. Iku ahsana luweh bagus. Iku ahsana luweh bagus. Mardudan apane jawabine? Mardudan apane jawabine mingkum saking sira kabeh. Mingkum tinimbang sira kabeh. Kuntu ana sapa ingsun kulama ataitu ing dalam semangsane nekani sapa ingsun utawa maca sapa ingsun ala qolihi ngatasé dawuhe Allah fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Fa bi ayyi ala rabbikuma mongko kelawan endi-endine nikmate pangeran mongko kelawan endi-endine pira-pira nikmate pangerane sira loro rupane al insu wal jin. Fa bi ayyi ala rabbikuma mongko kelawan endine pira-pira nikmate pangeran sira loro isine iku al jin wal insan atau insu wal jinnu. Tukadzibani padha nggorohake sapa insan lan jin. Tukadzibani padha nggorohake sapa sira loro rupane insan lan jin. Qalu padha jawab sapa jin wala bi syai'in min ni'matika rabbana nukadzib falakal hamd. Wala bi syai'in lan ora kelawan suwiji-wiji. Wala bi syai'in lan ora kelawan suwiji-wiji min ni'matika kang saking pira-pira nikmat sira. Min ni'ami kang saking pira-pira nikmat Tuhan. Rabbana duh pangeran ingsun
duh pangeran kita. Nukadzib gorohake sapa kita. Nukadzib gorohake sapa kita. Falaka mongko iku kedhe sira. Falaka mongko iku kedhe sira alhamdu utawi puji. Alhamdu utawi puji. Saya membahas mengenai ada tilawatil Quran terkait ketika dibacakan Al-Quran disunahkan untuk menjawab apa yang disampaikan oleh Al-Quran, karena itu termasuk dari bagian dari tadabbur. Di sini diriwayatkan Kanjeng Nabi itu suatu ketika membaca surat Ar-Rahman dari awal sampai akhir. Surat Ar-Rahman yang banyak fabi ayyi ala rabbikum tukadziban itu ya. Dari awal sampai akhir, ini sahabat meneng, enggak ada respon. Meneng. Yang ngrungokne tok enggak ada respon. Kemudian Kanjeng Nabi ini dawuh, laqad qara'tuha 'alal jin. Sebelumnya saya ini sudah membacakan surat ini kepada jin, dan mereka, para jin ini jauh lebih baik daripada kalian dalam menimpalinya ya, dalam menanggapi surat Ar-Rahman. Karena ketika saya pada tiap kali, kulamakan tiap kali ya, karena di sana ada beberapa ayat fabi ayyi ala rabbikum tukadziban. Pada tiap kali saya membaca ayat fabi ayyi ala rabbikum tukadziban, mereka mengatakan wala bi syai'im min ni'amika rabbana nukadzib falakal hamd. Ini jin lebih pintar daripada manusia. Tuh. Wa akhraja lan akhrij sapa Ibnu Marduwih. Sapa Ibnu Marduwih? Imam Ibnu Marduwih. Wa Dailami lan Ad-Dailami wa Ibnu Abi Dunya lan Ibnu Abi Dunya fi du'ai dalam kitab Ad-Du'a wa ghairihim. Lan liyane Ibnu Marduwih wa Dailami lan Ibnu Abi Dunya nakhrij bisa nadin kelawan sanad dhaifin kang apes jidan kelawan banget. Nakhrij an Jabirin saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Ana nabi yang saat temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza qara'a ing dalem nalikane ora ono idane ya iku qara'a mau sapa Kanjeng Nabi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa idza sa'ala lan ing dalem nalikane takon ka ing sira Muhammad sapa ibadi kawula ingsun takon ani saking ingsun fa inni mongko satemene ingsun iku qaribun dat kang parek. Fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Faqala Faqala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, Allahumma ya Allah amarta perintah sapa Tuhan bidduai ing donga wa takafalta lan nanggung sapa Tuhan bil ijabati kelawan nyembadani labbaika kelawan nyembadani ing Tuhan. Labbaik itu terkibnya sebagai maf'ul mutlak ya. Ai ulabbi talabaka talbiyatan ba'da talbiyatin. Maf'ul mutlak dibaca nasab dengan menggunakan ya karena li annahu ala suratil musanna. Labbaik Allahumma ya Allah labbaik kelawan nyembadani Tuhan. Labbaik kelawan nyembadani Tuhan. Terus sebagian ulama ada yang memaknani labbaik ai ana muqimun ala ta'atik. Ada yang memaknai ai
ana muqimun ala taatik. Nggih maksudnya ya, dalem. La syarika. La syarika ora ana sekuton niku mujud. La syarika ora ana sekuton niku mujud laka kedue Tuhan. Labbaik. Labbaik lawan nyembadani ing Tuhan. Innal hamda. Innal hamda sak temene puji. Wa ni'mata lan nikmat iku laka kedue Tuhan. Wal mulka lan sak temene keraton iku la syarika. Iku la syarika ora ana sekuton iku maujud laka kedhe Tuhan. Asyhadu. Asyhadu nyekteni sapa ingsun ana kang sak temene Tuhan iku fardun. Fardun iku ijen. Ijen fardun, ahadun juga ijen. Fardun itu alladzi la yakhtalitu bi ghairuh, sesuatu yang tidak tercampur dengan yang lain. Kalau ahad itu tidak bisa terbagi. Bodoh-bodoh ijen, cuma fardun itu alladzi la yakhtalitu bi ghairuh, sesuatu yang tidak tercampur. Kalau ahad itu sesuatu alladzi la yanqasimu, sesuatu yang tidak terbagi. Kalau diterjemah ijen ya. Termasuk asmaul husna ya. Somadun. Somadun kang den butuhake makhluk. Somadun kang den butuhake makhluk. Lam talid. Lam talid orang lahirake tuan. Lam talid orang lahirake tuan, walam tulat. Walam tulat lan ora den lahirake tuan, walam yakun lan ora ana. Walam yakun lan ora ana laka kedue tuan. Laka kedue tuan iku kufuan pepadan. Iku kufuan pepadan. Sapa ahadun wong siji. Wa asyhadu lan nyekseni sapa ingsun anna wa'daka sak temene janji Tuhan iku hakun bener. Anna wa'daka sak temene janji Tuhan iku hakun bener. Waliqa aka hakun lan tetemu ing Tuhan iku hakun bener. Waliqa akalan tetemu ing Tuhan iku hakun bener. Wal jannata lan sak temene surga. Wal jannata lan sak temene surga iku hakun bener. Wan nar lan sak temene neraka iku hakun bener. Iku hakun bener. Wasa'ata lan sak temene dina kiamat. Wasa'ata lan sak temene dina kiamat iku atiyatun. Iku atiyatun bakal teka. Iku atiyatun bakal teka. La raiba ora ana mamang iku maujud fiha ing dalem saah. Fiha ing dalem saah. Wa annaka lan sak temene tuan iku tab'atsu nangekake tuan. Iku tab'atsu nangekake tuan, membangkitkan man ing wong fil kuburi kang tetep ing dalam kubur. Fil kuburi kang tetep ing dalam kubur. Selanjutnya di antara contoh ijabatu nidail Quran itu pada ayat wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, karena di situ kan ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibuli. Di situ kan diperintahkan untuk berdoa, maka di sini Kanjeng Nabi berdoa, tapi panjang dungane ya. Yes donga wae ra apa tinggal donga. Wa akhraja lan akhrij sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud wa ghairuhu lan liyane Abu Dawud an Wa'il saking Wa'il ibnu Hujrin radhiyallahu an. Qala ngendika sapa Wa'il bin Hujr. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Iku idza qara'a ing dalam nalikane maos sapa Kanjeng Nabi walal dolin ing ayat walal dolin. Ya prakteknya kan ngono ya. Qala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi jawabane amin. Wa rafa'a lan banterake sapa Kanjeng Nabi biha kelawan amin sautahu ing bahasa haluse swara apa? Suare ngono. Swantune Kanjeng Nabi. Sautahu ing swantune Kanjeng Nabi, ing suaranya Kanjeng Nabi. Wa huwa utawi amin iku makna ijabatil Qur'ani, maknane nyembadani Al-Qur'an. Wa akhraja lan nakhrij hu ing hadis sapa At-Tabarani, Imam At-Tabarani dalam kitab Mu'jam Kabirnya bilafdzi qala kelawan lafaz qala amin. Salah samaratin kelawan telang ambalan. Enggak satu kali tapi 3 kali. Wa akhraja lan nakhrij sapa Al-Baihaqi, Imam Al-Baihaqi bilafdzi qala rabbighfirli amin. Rabbi duh pangeran ingsun, Ighfir muga ngapura tuan li maring ingsun. Amin. Selanjutnya contoh lagi dari ijabatu nidail Quran itu adalah ketika dibaca waladhdallin maka dijawab amin. Kita biasa kalau ini ya mesti. Lah amin ini ada beberapa cara pembacaan, ada 3. Bisa dibaca amin, bisa dibaca amin, terus bisa dibaca emin, imalah ya, dibaca 3. Jadi bisa amin panjang, bisa amin pendek, bisa emin, ya bisa emin. Ya tenanan iki ya, bisa 3. Kalau mimnya ditasydid amin, sebagian ulama mengatakan bahwa ketika hal tersebut dibaca di dalam sholat itu bisa membatalkan sholat. Ketika membaca amin, mimnya ditasydid, maka bisa membatalkan sholat. Karena itu lughat yang tidak pas. Salah. Ada 3, ada panjang, pendek, terus imalah. Amin itu baca imalah ya. Terus mengenai maknanya, kalau yang masyhur itu bermakna istajib. Ya, istajib dia berarti merupakan isim fi'il amar ya. Itu yang masyhur. Ada yang mengatakan amin itu merupakan ismun min asma'illah. Ada yang mengatakan amin itu merupakan asma Allah. Merupakan asma Allah. Jadi asma Allah itu kan kalau yang kita kenal itu ada berapa Asmaul Husna? Ada 99. Itu memang kalau dalam hadis memang demikian ya, hadis. Jadi 99 itu sebenarnya dari riwayat hadis. Kalau di Al-Qur'an Asmaul Husna itu jumlahnya ada 127. Ya. Asmaul Husna kalau di dalam Al-Qur'an itu jumlahnya ada 127. Termasuk contohnya itu adalah Al-Hannan, Al-Mannan, Ad-Dayyan. Itu tidak ada kalau yang kita wiridkan tiap asar dan isya itu enggak ada ya. Termasuk contohnya Al-Hannan, Mannan, Dayyan. Ada sebagian ulama yang mengatakan bahwa asma Allah itu sampai 200. Ada yang sampai 1000. Jadi banyak versinya mengenai Asmaul Husna. Dari ismun. Mun itu dari makna amin ya. Ada yang mengatakan amin itu merupakan bahasa Persia. Ada yang mengatakan amin itu merupakan asal dari bahasa Persia kemudian diarabkan. Kalau ingin lengkapnya keterangan amin silakan baca kitab At-Tadhib
fil asma wal lughat. Ya. Karangannya Imam Nawawi itu amin itu dibahas sampai 2 lembar ya. Lafaz amin itu dibahas sampai 2 lembar. Kitab Tadhib fil asma wal lughat karyanya Imam Nawawi. Bun, itu ada yang meriwayatkan 1 kali, ada yang meriwayatkan 3 kali, ada yang meriwayatkan Rabbighfirli amin. Qala ngendika sapa Nawawi Imam Nawawi wa minal adabi. Wa minal adabi lan iku setengah saking adab. Wa minal adabi lan iku setengah saking adab idza qara'a. Idza qara'a ing dalam nalikane maos sapa wong ya, sapa qari ngono ya. Saya kelingan hadis. Wa idza qara'a dalam semangsane maca sapa wong sapa qari nahwa wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Ing sepadane ayat wa qalatil yahudu ila akhirih. Wa qalatil yahudu lan ngucap sapa yahudu wong Yahudi. Uzairun ibnullah. Uzair utawi Nabi Uzair iku ibnullah. Anak lanange Allah. Wa qalatin nasara lan ngucap sapa wong Nasrani al-Masihu ibnullah. Al-Masihu utawi Nabi Isa al-Masih iku ibnullahi anak lanange Allah. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlulah. Wa qalat lan ngendika sapa yahudu Yahudi yadullahi utawi tangane Allah iku maghlulatun. Maksudnya kuasane Allah ya. Yadullah iki yadullah bisa jangan di manane boleh berarti tafwid ya. Bisa di manane qudratullah. Yadullah utawi zat kuasane Allah iku maghlulatun den bondo den taleni. Maghlulatun den bondo atau den taleni. Wa minal adab idza qara'a ayyahfadhu utawi ya, khabar dari wa minal adab. Ayyahfadhu mubtada'nya. Wa ayyahfadhu utawi yen toh apa jenenge ngalonake khafat ya. Khafat jar itu alamat asalnya adalah kasrah ya. Kasrah itu ngisor, berarti ngalonake. Ayyahfadhu utawi yen toh ngalonake sapa qari biha kelawan ayat sautahu ing suarane qari. Kaza ing mengkene keterangan kana ana sapa An-Nakhai. Imam Nakhai radhiyallahu an yaf'alu agawe sapa An-Nakhai. Selanjutnya termasuk dari adab baca Al-Qur'an itu ketika dibaca waqalatil yahudu Uzair ibnullah ini dibaca pelan karena ini kan ucapan-ucapan batil kan ya. Sehingga tidak dibaca banter. Termasuk di antara adab membaca pelan yang dianjurkan itu ketika membaca surat Al-Lahab. Surat Al-Lahab tabbat yada abi lahabi wa tabb itu kalau di kalangan para habaib itu biasanya dibaca pelan karena ayat tersebut itu menjelaskan mengenai pamannya Kanjeng Nabi. Abi Lahab itu pamannya Kanjeng Nabi, meskipun kafir bagaimanapun beliau adalah paman keluarganya Kanjeng Nabi. Sehingga dibaca pelan untuk apa? Untuk menjaga perasaan Kanjeng Nabi. Itu untuk menjaga perasaan Kanjeng Nabi dibaca pelan. Meskipun kafir tapi pamannya ini jelas bisa menyakiti Kanjeng Nabi. Lanjut, wa yustahabbulan dan sunahake apal bukau nangis. Apal bukau nangis inda qiraatil Qur'ani ing dalem nalikane maca Al-Qur'an. Inda qiraatil Qur'ani ing dalem nalikane maca Al-Qur'an. Watabaki lan etok-etok nangis. Faedahe napa faedahe tabaki? Idharuma laisa fil waqi. Padha karo tamarodo, etok-etok lara. Watabaki lan etok-etok nangis. Meskipun enggak nangis tapi etok-etok nangis. Watabaki lan etok-etok nangis liman kedhe wong layak diru kang ora kuwasa sapa man alaihi ing atase buka. Alaihi ing atase buka.
wal huznu lan sedih, wal khusyu'u lan khusyuk. Qala ngendika sapa Allah taala wa yakhirruna lil adqani yabkun. Wa yakhirruna lan padha ndinglukake sapa wong akeh lil azqani maring pira-pira dagu iki apa bahasa Jawane apa janggut ya janggut lil azqani maring pira-pira janggut maring pira-pira dagu yabkuna hale padha nangis sapa wong akeh. Wa fi sahihaini lan ing dalam kitab Sahih Bukhari Muslim hadisu wa fi sahihaini lan iku ing dalam kitab Sahih Bukhari Muslim hadisu qiraati Ibnu Mas'udin utawi hadis kang nerangake wacane Ibnu Mas'ud radhiyallahu an anin nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa fihi lan ing dalam hadis wa idzan ainahu tadrifan wa idzan lan dumadaan ainahu utawi suca lorone kanjeng Nabi iku tadrifani netesake eluh apa ainah iku tadrifani netesake eluh apa ainah. Wa fi Syu'abi lan ing dalam kitab Syu'abul Iman lil Baihaqi kedhe Imam Baihaqi an Sa'ad bin Malik saking Sa'ad bin Malik marfu'an hale hadis marfu' hale rupa hadis marfu' inna hadzal qur'ana saat menakilah Qur'an iku nazala tumurun apa Qur'an bi huznin kelawan sedih wa ka'abatin lan ya tegese sedih lah ya padha maknane wa ka'abatin lan tegese sedih fa idza qara'tumuhu mongko ing dalem semangsane maca sapa sira kabeh ing Al-Qur'an fabku mongko padha nangisa sapa sira kabeh fa ilam tabku mongko lamun ora nangis sapa sira kabeh mongko fatabakau mongko padha etok-etok nangis sapa sira kabeh fatabakau mongko padha etok-etok nangis sapa sira kabeh wa fihi lan ing dalem Asy-Syu'ab lil Baihaqi min mursali Abdul Malik bin Umar saking hadis mursale Abdul Malik bin Umar ana nabi ing sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa kanjeng Nabi inni qari'un alaikum inni sak temene ingsun iku qari'un wong kang maca alaikum ing atase sira kabeh suratan ing sak surat faman mongko ta sapane wong iku baka lamun nangis sapa man ya falahu mongko iku kedue man aljannatu tawi surga fa ilam tabku mongko lamun ora nangis sapa sira kabeh fatabakau mongko padha etok-etok nangis sapa sira kabeh. Wa fi musnadi Abi Ya'la lan ing dalam musnade Abi Ya'la hadisu. Wa fi musnadi Abi Ya'la la iku ing dalam musnade Abi Ya'la hadisu iqra'u utawi hadis iqra'u. Iqra'u padha maca sapa sira kabeh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an bil huzni kelawan sedih. Fa innahu karana sak temene Al-Qur'an iku nazala tumurun apa Al-Qur'an bil huzni kelawan sedih.
Wa anit Tabari, wa anit Tabarani lan saking At-Tabarani, Imam At-Tabarani. Ada yang membaca Tabrani. Inna ahsanan nasi sak temene luwih bagus-baguse menungso apane qiraatan wacane. Apane qiraatan wacane iku man wong Idza qara'a ing dalam nalikane maca sapa man Al-Qur'ana ing Al-Qur'an yatahazzanu mongko ngrasa sedih sapa man bihi kelawan Qur'an Qala ngendika sapa An-Nawawi fi Syarhil Muhadzdzabi ing dalam kitab Syarah Muhadzab rupane kitab majmu'. Wa tariquhu tawi dalane korek utawa carane korek fi tahsilil buka ing dalam ngasilake nangis carane nangis iku ayat ta'amala yen to angen-angen sapa korek ma ing perkara yaqra'u kang maca sapa korek hu ing ma minat tahdidi nyatane ancaman wal wa'idi lan tegese ancaman asyadidi kang banget wal mawathiqi lan pira-pira janji wal uhudi lan tegese pira-pira janji summa yufakkiru atau karo ayat ta'amala summa yufakkira nuli mikir-mikir sapa qari fi taqsirihi ing dalem pepekane qari fiha ing dalem mawasik wal uhud lan uhud fa ilam yahdur mengkala menora hadir hu ing qari inda dalika ing dalam sandinge mengkono-mengkono ayat ta'amala ila akhirih apa huznun sedih wa bukaun lan nangis ya fal yabki mongko nangis sapa qari ala fakti dalika ing atase kesepen mengkono-mengkono khuzlun lan buka fa inahu karena sak temene faktu dalik iku minal masaibi setengah saking pira-pira musibah selanjutnya di antara adab membaca Al-Qur'an itu adalah disunahkannya menangis ketika membaca Al-Qur'an. Kalau tidak bisa menangis, edok-edok menangis. Kalian pernah nangis membaca Al-Qur'an? Pikiran masalah liya. Adik kula itu kalau baca Quran nangis ya. Adik kula ngaji itu kalau baca Quran nangis. Karena apa? Enggak bisa bener macane ya. Seneni nangis ya. Kalah berarti sampean ya. Tajwidnya salah, bener ki ra gelem nangis. Kalah. Jadi kalau bisa nangis, kalau nggak bisa edok-edok nangis. Wis masalah opo lah. Kirimane telat dikir ngono karo maca Quran ya. Apa lagi putus, lagi dicuekin karo maca Quran, edok-edok nangis. Meskipun nggak nyambung. Nah, itu dalilnya banyak ya. Jadi memang tapi ya harus sesuai dengan konteksnya ya. Dengan konteksnya, maksudnya suruh nangis ini sesuai konteksnya. Nah, di sini untuk caranya nangis bagaimana? Ini diterangkan oleh Imam Nawawi. Wa tariquhu fi tahsilil buka. Cara untuk bisa menangis itu adalah dengan cara mengangen-angen apa yang angen-angen ya? Ya angen-angen ayat yang dibaca.
ayat tentang ancaman, terus tentang kewajiban-kewajiban, kemudian merasa bahwa kalian atau kita ini tidak bisa melaksanakan kewajiban-kewajiban itu. Ketika membaca ayat munafik ternyata kita lebih dekat dengan sifat seperti itu. Ketika membaca ayat-ayat kafir ternyata kita punya sifat seperti itu, kan kudune nangis ya, disinggung Al-Qur'an. Itu caranya. Kalau tidak bisa nangis, karena tidak bisa nangis, setelah angen-angen tetap gak bisa nangis, maka menangislah karena tidak bisa nangis ya. Menangislah karena tidak bisa nangis. Karena tidak bisa menangis itu merupakan musibah. Kok aku reso nangis lha kuwi menangisi karena tidak bisa nangis. Kok malah menjadi nangis. Itu karena termasuk musibah. Karena Pak Ati ini atos ya. Atos, pengin empuk digodhog. Ben empuk atine. Wa isanu. Wa isanu lan den sunake apa tahsinu sauti. Apa tahsinu sauti bagusake swara. Bil qiraati kelawan maca Al-Qur'an. Bil qiraati kelawan maca Al-Qur'an wa tazyiniha lan maes-maesi qiraah. Wa tazyiniha lan maes-maesi qiraah. Li hadis Ibnu Hibban. Li hadis Ibnu Hibban. Karena hadise Imam Ibnu Hibban wa ghairihi lan yani Ibnu Hibban. Zayyinu maes-maeso sapa sira kabeh Al-Qur'an ing Al-Qur'an bi aswatikum kelawan pira-pira swara sira kabeh. Bi aswatikum kelawan pira-pira swara sira kabeh. Wa fi lafdin lan ing dalam suwiji lafat inda Darimi kedue Imam Ad-Darimi hasinu bagusno sapa sira kabeh. Hasinu bagusno sapa sira kabeh Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Biaswatikum kelawan pira-pira swara sira kabeh. Biaswatikum kelawan pira-pira swara sira kabeh. Fa inna sauta karana sak temene swara. Fa inna sauta karana sak temene swara al-hasana kang bagus iku yazidu. Iku yuzidu nambahi apa as-saut al-hasan Al-Qur'an ing Al-Qur'an husnan ing kebagusan. Husnan apane baguse ini? Apane? Husnan apane baguse? Wa akhrajalah nakre coba Al-Bazzar, Imam Al-Bazzar wa ghairuhu lan yana Bazzar hadisa inna husna sauti tazinunil Qur'an. Inna husna sauti saat temene baguse swara. Inna husna sauti saat temene baguse swara iku tazinun pepaes lil Qur'ani kedua Al-Qur'an. Lil Qur'ani kedua Al-Qur'an. Wa fihi lan iku ing dalam husnus saut tazinunil Qur'an. Masalah bahwa suara bagus bisa memperindah Al-Qur'an. Ahadisu taiwir hadis sahihatun kang sahih kathiratun kang akeh. Sahihatun kang sahih kathiratun kang akeh. Fa'ilam yakun mongko lamun ora ana sapa qari iku hasana sauti bagus suarane yo hasana mongko bagusake sapa qari hu ing saut mastato'a ing dalam selagine kuwasa sapa qari. Mastato'a ing dalam selagine kuwasa sapa qari. Bihaitsu la yakhruju kelawan sekirane ora metu sapa qari ila haddit tamtiti tumeka batesan dawaake. Ila haddit tamtiti tumeka batesan dawaake wal ghinai lan lagon-lagon. Wal ghinai lan lagon-lagon.
5 krana hadis jaa kang teka apa ma. 5 krana alasan, maaf. 5 krana alasan jaa kang teka apa ma fil hadisi. Kang tetep ing dalam hadis Iqraul Qur'an biluhunil Arab wa aswatiha. Iqra'u maca sapa sira kabeh Al-Qur'an ing Al-Qur'an biluhunil Arabi kelawan bahasa Arab. Biluhunil Arabi kelawan bahasa Arab. Wa aswatiha lan pira-pira suarane Arab. Wa aswatiha lan pira-pira suarane Arab. Wa iyyakum lan wedya sapa sira kabeh. Wa iyyakum lan wedya sapa sira kabeh. Isim fi'il amar ya. Waluhuna ahlil kitabaini ing sertane bahasane ahli kitab loro. Rupane Yahudi lan Nasrani. Wa ahlil fiski lan ahli fasik. Fainahu krana sak temene kelakuan iku saya jiu bakal teko. Ba'di ing dalam sause ingsun. Sapa kaum yurji'una kang bagusake swara. Sapa kaum yurji'una kang bagusake swara sapa kaum. Bil Qur'ani ing Al-Qur'an tarji al-ghina'i kelawan kaya suarane lagon-lagon. Tarji al-ghina'i kelawan kaya suarane lagon-lagon. Warrahbaniyati lan rohib itu pendeta ya. Lan lagone pendeta ya. Pendeta rohib itu orang pendeta yang ya sing Nasrani itu ya. Ulama yang Nasrani yang dia menyibukkan diri, menjauhkan diri dari kenikmatan dunia ya. Rohbaniyah dari asal kata rohbun. Wan nauhi lan nangis jerit-jerit. La yujawizu ora nglewati apa Quran hanajirahum ing gulune kaum. Hanajir itu sebenarnya tempat untuk bernafas dan makan minum ya. Jenenge apa nang IPA apa jenenge? Apa? Ya wis. Pokoke makna aslinya gitu ya. Wis gulu ngono apa enak gulu mesti ning gulu kan. Hanajirom ing gulune kaum maftunatun kang den fitnah apa kulubuhum atine kaum wa kulubuman lan atine wong yu'jibu kang nggawake hum ing man yujibu kang gawake hum ing man ngiburi apa sya'nuhum tingkahe kaum akhraj ngati sapa Tabarani Imam Tabarani wal Baihaqi lan Imam Baihaqi. Selanjutnya dalam membaca Al-Qur'an ini disunahkan untuk dibaca dengan suara yang bagus ya. Karena ya suara yang bagus itu merupakan tazinun lil Qur'an, perhiasannya Al-Qur'an. Merupakan perhiasannya Al-Qur'an. Jika suaranya tidak bagus, maka dibagus-baguskan sak mampune. Ya, jika suaranya enggak kan suara bagus kan itu sudah fadlun minallah ya. Ada mentok ya koyo ngono suarane.
Ya kuwi mentokmu piye? Nah, itu sak isone. Nah, cuma dalam hal ini suara bagus di sini di dalam hadis itu belum ada kriterianya. Jadi suara bagus itu kan mesti kan dilagon-lagon ya. Suara bagus mesti kan dilagon-lagon. Nah, lagon-lagon dilakukan lagu apa yang diizinkan oleh Rasulullah itu sebenarnya enggak ada. Tidak ada riwayat. Jadi lagu seperti Al-Qur'an itu dibaca seperti apa? Itu enggak ada riwayatnya karena memang zaman dahulu belum ada alat perekam suara. Jadi cara baca Al-Qur'an yang enak pada era Kanjeng Nabi itu yang seperti apa? Kita tidak bisa tahu karena memang tidak ada alat perekam suara pada masa Kanjeng Nabi. Nah, pada tahun 2015 itu sempat geger mengenai membaca Al-Qur'an dengan langgam Jawa. Pernah dengar? Belum? Kalian kalau buka sosmed ngapain? Jadi pada tahun 2005 itu sempat geger mengenai membaca Al-Qur'an dengan langgam Jawa. Itu terjadi pada acara Isra Mi'raj di Istana Merdeka ya. Itu Al-Qur'an itu tapi langgamnya Jawa. Kan ada toh langgam Jawa, kayak adzan pun ada kan langgam Jawa. Itu bagaimana hukumnya? Bagaimana hukum membaca Al-Qur'an dengan langgam Jawa? Nah, untuk masalah ini ya kita kembali tadi bahwa Al-Qur'an dari Rasulullah itu memang nggak ada kriteria lagu seperti apa. Pertama itu. Selanjutnya mengenai hadis yang ada di sini di kitab ini itu kan Iqra'u Al-Qur'an biluhunil Arab. Bacalah Al-Qur'an dengan bahasa Arab, dengan suara Arab. Ini oleh kebanyakan ulama pakar hadis. Hadis ini merupakan hadis dhaif. Hadis ini merupakan hadis dhaif. Sehingga tidak bisa dijadikan sebagai hujjah untuk pelarangan membaca Al-Qur'an langgam Jawa. Jadi hadis ini hadis dhaif. Andaikan ini hadis sahih, andaikan ini hadis sahih, faktanya di masyarakat muslim ini sudah banyak tersebar mengenai qiraah langgam, apa bahasanya nagom. Orang yang melu korek nagom itu kan ya. Irama-irama dalam membaca Al-Qur'an itu kan namanya nagom. Ada nagom bayati, soba, sika, hijaz, nawahan, ros itu ya. Nah, itu faktanya itu kan sudah menyebar, sudah ada dan enggak ada yang mengingkari. Padahal dari nagom yang ada itu tidak kesemuanya dari orang Arab. Sebagian dari Irak, sebagian dari Iran. Ya. Contoh seperti yang nawahan ya, nawahan itu dari Iran. Jadi nawahan itu dari Iran. Terus ros, sika itu dari Persia. Persia itu bukan Arab. Itu sudah biasa. Sehingga kalau itu andaikan sahih, faktanya ini sudah biasa. Sudah ada nagom yang terkenal itu. Nah, orang yang memperkenalkan nagom itu adalah Ubaidillah bin Abi Bakrah. Namanya Ubaidillah bin Abi Bakrah. Itu putra dari seorang sahabat itu yang mencetuskan mengenai nagom dalam membaca Al-Qur'an. Sehingga kesimpulannya membaca Al-Qur'an dengan ragam bacaan, ragam irama, ragam langgam itu boleh-boleh saja. Yang penting tetap dengan mengikuti kaidah tajwid. Karena memang dari Rasulullah nggak ada penentuan dan nggak ada pelarangan pada bahasa selain Arab itu nggak ada larangan secara shareh. Bahkan kalau dengan langgam Jawa itu kan justru kalau bagi orang Jawa itu kan lebih nikmat ya, lebih nikmat didengarkan karena sesuai dengan karakter. Karena membaca Al-Qur'an itu kan seni sesuai dengan budayanya. Nah, itu mengenai membaca Al-Qur'an dengan suara bagus. Jadi yang penting tajwidnya. Terus untuk iramanya itu boleh apapun, yang penting sesuai dengan tajwid. Yang penting nagome iramane jangan pakai irama yang biasanya buat maksiat. Misal
baca Al-Qur'an tapi dengan irama-irama lagu dangdut ya. Kan bisa toh ya? Bisa kan ya? Sholawatan dengan lagu dangdut itu kan kurang sopan ya. Karena ya tahu sendiri apalagi yang lagunya itu lebih kurang elok. Jadi ya sing pantes lah ya. Mungkin lagu Sabian dilebokne ora apa-apa. Nisa Sabian yang sing pantes ojo Al-Qur'an kok nanti langgam dangdut. Nah, ini kurang ajar ya, kurang pas ya. Meskipun sesuai tajwid tapi enggak baik. Kala ngendika sapa Nawawi, kurang sithik ya. Kala ngendika sapa Nawawi, Imam Nawawi wa isanu lan den sunake apa talabul qiraati nyuprih qiraah. Minta wacan. Apa talabul qiraati nyuprih qiraah man ing wong hasanus sauti ya. Hasanus sauti kang bagus suarane wal isghai lan nengklengake ilaiha maring qiraah lil hadisi krana ana hadis as-sahih kang sahih wala basa lan ora ana bahaya iku maujud bistima'il jamaati kelawan dadi kumpule jamaah fil qiraati ing dalam wacan wala bi idarati halan kelawan mubenge jamaah mubenge qiraah wae ya nah wahya utawi idaratuha iku ayak ro'a arep yen to maca sapa ba'dul jamaati sebagiane kelompok kitatan ing bagian sumal ba'du nuli maca sapa bagian kang liya kitatan ing potongan kang liya ba'daha ing dalam sause kitah sing pertama ba'daha ing dalam sause kitah yang pertama wa istahabulan disunahake apa qiraatuhu maca Al-Qur'an bitafkhimi kelawan kandel li hadisil hakimi krana hadis Imam Hakim unzila den turunake apa Al-Qur'an bitafkhimi kelawan kandel kala ngendika sapa Halimi wa ma'nahu tawi maknane unzilal Qur'anu bitafkhim iku ayak ro'a iku annahu sak temene wong iku yaqra'u maca sapa wong hu ing Al-Qur'an ala qiraati rijali ngatasé wacane wong lanang wala yakhda'u lan ora ngalonake sapa rajul utawa qari asauta ing swara fihi ing dalam Al-Qur'an kakalamin nisa'i kaya ucapane wong wadon wala yadkhulun lan ora mancing fi hadza ing dalam iki maknahu ing dalam iki maknahu apa karahatul imalati makruhe imalah alati kang hiya kang utawi imalah iku ikhtiyaru ba'dil qurra'i pilihane sebagian qurra waqad yajuzu lan terkadang menang apa ayakun arep yen ana apal Qur'an iku yung zila dan turunake apal Qur'an bitafkhimi kelawan kandel farukhisa nuli den murahake ma'adalika ing dalam sertane tafkhim ma'adalika ing dalam sertane mengkono-mengkono tafkhim unzila bitafkhim fi imalati ma ing dalam maca imalah lafat yahsunu kang bagus apa imalatuhu maca imalah ma apa imalatuhu maca imalah ing ma. Selanjutnya disunahkan untuk meminta bacaan orang yang suaranya bagus. Ini dalil napa ngundang wong qori ya dalam acara-acara biasanya kan ada acara qori. Nah, itu kan suara yang bagus diperdengarkan, kita mendengarkan. Ini dalilnya, itu hukumnya sunnah. Zaki ono zaki. Karena korek ini ono zaki. Nah, itu hukumnya sunnah ya. Wala ba'sa bistima'il jamaah. Terus tidak masalah jamaah kumpulan untuk membaca Al-Qur'an bareng-bareng seperti kita di makom itu enggak apa-apa. Atau dan juga tidak masalah baca Al-Qur'an ini dibagi-bagi ya, khataman, muqaddaman itu juga enggak masalah. Selanjutnya dalam membaca Al-Qur'an itu disunahkan dengan tegas ya, dengan pembacaan tegas, tidak seperti perempuan ya. Yang tegas ya. Terus mengenai bacaan imalah ini
Ini ya kadang sebagian ulama ada yang membaca imalah, maka ya enggak apa-apa ini. Karena ada sebagian bacaan memang bagus untuk dibaca imalah. Qaidatun fi ma'rifati gharibihi wallahu alam. Kafarah majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.